Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di keluarga desa Suminil pemirsa. Selamat pagi. Imak nih apa melaku esok pemirsa. Maknya tak barajim lo neng di. Wong iki tak mlaku ki mang nek mang malah. Mulai serandal maknya. Tak mlaku neng kene neng ngarep omah. Ayo, Duk. Wis makmu bar makani ayam. Maknya pengen mlaku neng ngarep omah kene lho pemirsa. Lha kowe ning pring karo sapa, Mbah? Pring sapa kuwi? Pring lo kayak sapa? Balik puter kene, sementing mak tak kena sinar matahari. Lah dek wis kowe. Dek wis. Kae Mbak Rajim ya mlaku-mlaku. Ndak mlaku-mlaku teh. Wong iki sedelok-delok ya olahraga pemirsa. Nek sarapan ngarit. Ayo kene lho, Mbah, kene lho. Ayo ning ngarep panglah kene lho. Ngalor ngidul Kak. Sikile lemes metu kringete. Terus mangan ya pemirsa. Mangan lagi. Iki wis bar mangan ya bingung roh aku. Ayo rene muter kene. Ayo ora. Apa pengen kayak anu kayak Mbah terus kangge gene udan kayak ya beda le mulai karo mbok jaluk disirami Mbah iki lho perkara iki kan sampai musim kemarau pemirsa jaluk anu disirami masa dikek micin nek ora disirami ya padha ora tumbuh. Ayo mlaku-mlaku ya kuwi enak iduke padha tuwek nek padha sehat pemirsa ya tak jaluki sing ngono kuwi ya pating greges ya lumrah jeneng menungso sampe muga-muga aja kena apa-apa ngono lho. Muga-muga ya aja kambun neh. Wong ngarit lho pemirsa ngono nek tak takoki nek am piye ngono iki. Tak takoki terus mendino iki. Gak apa-apa ya wis ngono iki. Nek mantan ki ngarit suwi ngono iki paring ndara leren iki ya tak takoki kowe nek suwi ning ndi aku. Ngono ki ya tak konokno pemirsa. Tegese golek-golek kok. Lah biasane sedilu mulai leren. Ana wong dengan ayo putar nih pokoknya diputar-putar ya pemirsa wis teko adalan wis kesel ya wis ayo kok ngeditir sik bisa tengok ngeditir sik kene lho kowe
ya. Wong iki mendino iki tak goraki pemirsa. Laku-mlaku sedelok-delok lah. Wes mari kesel teko omah. Sarapan ngono kuwi. Nek bar sarapan sedelok leren. Mangkat ngarit. Ngarit iki ya wis dina pisan kok pemirsa ora ya sapi siji, sapi cilik ae. Ya aku mending make tak mek anu pemirsa. Tak mek cekelan ya sip. Matiin dulu. Makne mek tripod kecil. Wis kesel kowe? Wis. Wis pemirsa wis capek wong. Capek ya wis sama tak mlaku-mlaku dhewe. Wis makne nek HP-ne sing gorek-gorek ngono iki sepurane ya pemirsa. Mlaku dhewe. Tak sendirian. Tak sendirian ki ora ketok sasikile ya pemirsa. Mak ora iso nyoting sak sikile. Ngene iki ya mbek lancar mak. Wes mari keingetan mak tak godhog telo. Tak godhog telo. Oke puter kene entek omahe Mbah Kem. Wis mulai keringetan. Masak Mbah Kem? Masak apa? Oh, kelamenir. Ya. Nek purung mleh bawang. Apa Mbah Kem? Ape ku lho golek terasi baru mulai urung. Mlaku dhewe ya pemirsa. Oh ning ngarep omah lah ki bolak-balik. Sikilengku lemes. Iki lho pemirsa, gedange tanggaku ku lho walah woe. Gak ketok ya pemirsa ya. Wah iki nglewer. Sebab apa? Tanahe apa ki jenenge? Ungaran. Dadi ki pisange iso mlontor. Ayo le mlaku le. Pin. Ayo. Awake sadem pemirsa, alhamdulillah. Panas, mamang ngising mencret. Mlaku. Puter nah, tekan ngarepe Mbah Kem wis. Wis keringetan make wis. Tere iki anu pemirsa, HP-ne makne iki horek sithik. Oh, munyer. Beda karo HP-ne anak wedok. Anak wedok kan hargane rontok larang sithik. Ngene mak niki regane sing ngasih iki sakjane regane 2.700.000. Terus entuk potongan pemirsa jenenge apa potongan iki? 350. Ya kaya ngono kae.
Oh sing asli regane sak 2.750.000, oleh potongan 350 ngono kae kaya. Harga promo enek ngono harga promo. Nek sing nyuting lihe ngono ya ora munyer-munyer pemirsa, make kadang munyer-munyer ya nek pokoke semane nek duwe kleru ya tarae nyutinge wong tuwek ya ngene iki. Makne kok jalane kok muter balik ya mergo ora ning rapan gedhi ya. Ape ngajak Baraji wong wis kesel. Kesel ya wis. Serasi pira? Wis 10. Pokoke sak sele. Pokoke anu pemirsa ya wis padha pesen-pesen menonton Makni ya. Ngene iki kegiatane esuk-esuk mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku pagi. Wis teko mbaken wis. Ayo cing kucing, ayo melok mlaku-mlaku mae. Nah, ini wis keringetan. Lho gegerku sing keringetan. Wong kene iki pemirsa tanggaku nek esuk-esuk padha masak kabeh. Ora enek wong padha tuku sarapan nek kene iki. Bar subuh ya padha piyek masak nagake di pangan. Padahal cedak pasar. Wong desa ya, wong desa iki panganane akeh. Nek gage masak kan ya wareg tenan, nek tuku ki jere lesu wae ngono. Padane Makni ki nek ayo melek ya masak. Tuku sego pecel nek pengen kok pengen kudu mangan sego pecel. Oh, Mbah Ruk lho wis pulang. Oh. Baru ki sregep pemirsa, wong tarik karo kulaan ya Mbah ya. Tuku apa kowe? Ora apa-apa kosong. Oh kan apa? Yes. Aku ape godhog telo nek ngono aku. Semangka? Ya pira? Ya wis ngetak. 4.000. Ya Mbah. Baru ki nek tombas luweh iki ya tak genteni pemirsa wonge. Ora kulaan nek tuku luweh sithik iki ya tak tombas. Kadang, wo, merung nang meninggal. Wo gak dodol neh. Lah ya. Iki kabare wong menung meninggal bacah libur. Lah ya tangga cedhak ya Mbah ya. Dan iki sing apik jagakno gak ya
Piye belanjane? Golek jembar mangan gak duwe, Mas. Hmm. Beli enek sih. Iki mek saingan. Ya, Mbah, engko lasek ya, Mbah ya. Aku tak mlaku-mlaku tak tutupne. Suri kayane ya melok telat ya ora woh. Denane bar woh ki 5 go wedi-gedi pemirsa. Ane sing mateng wit ora arah dipangan kekes. Ya wis kekes engko sing makani sapa? Kowe karek satu wedi-gedi sawelas sak mekrok-mekrok ngono. Pancene suruh kaya ngene iki pemirsane dunduh, tuwek, winu. Legine iki legi emlomoh. Durasinya sudah 15 menit, makni ape lanjut tak godhogno telo. Paten dulu. Ya. Wis salah 16 kok engko tak pamit tak tutup ya tak. Kalau anak wedok genten masak ambune pemirsa gere aku kon jaba mampu kon jaba. Padahal urung mateng. Doyane, Mak. Doyan? Apane ada urange? Wis ya pemirsa tak tutup kontene ki mamake aktivitase mlaku-mlaku, ngajak para di sedelok kono kan dhisik nduk, Mang. Iya. Kono ning Ratan. Wis mane pamit ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak nggodhog telo.